Iki laler, aku arep ngintil tepung gaplek. Iki arep tak gawe sego tiwul. Iki engko wayu banget lho lur anune tiwule. Iki sik dikeki banyu. Ulet-ulet ngene iki lur, sampai mletek-mletek ngono. Terus diawur-awur ngene iki lur. Bar kuwi terus diinteri penake ngadeg. Terus sing growol-growol ngene iki di lur. Diperok-perok ning ngene iki lho lur. Wis lembut lur san, apik san iki. Diinter-inter nang lur, gen rata. Kayak wong biyen lur. Saiki ya lur, bareng ini wis ketara ayu bet ngene iki. Terus saiki dikai awur-awur. Wis dadi lur, intilane gaplek. No ayu bet ki lho. Saiki terus diedang. Terus ditutup. Wis mateng lor wisan. Nonton rupane no lur. Loh, kuning banget lor. Saiki dientas. Gini lur. Saiki dicidhuki. Wis cukup lur, iki engko tak gudang. Oh enak banget lho lur. Iki marut kambil lur, arepe gudang tiwul. Sakmene lur, le marut kambil. Terus saiki dikeki uyah, uyahe lembut. Terus iki lho lur, segone tiwul digudang. Tanganku resik lho lur. Iki kalingan jaman biyen lur, ape sekolah ngono, sarapane tiwul digudang. Wis campur lur, kambile karo tiwule. Lek jamanku biyen ya lur, arepe mangkat sekolah ngono ki jaman SD ning mbokku ki digekne sarapan ngene iki, tiwul digudang. Terus dikepel-kepeli ngene iki lho lur, ngalami pora tahun 90-an lek jamanku biyen dikepel-kepeli ngene iki. Terus ngene